dengan Rogo Bathara Putra. Panjak Balagrama. Hene gending gonku goleki bati kupingin ketemu nadyan ada tak barani mong nuruti karati hati Bareng saiki ketemu kowe apa ninggalake aku boten lama sinenggal rasa atiku lo tumetes nelesi pipiku hidup pancene ratresno mbaknya kodong oh enak ya kaya gini jenenge cah-cah iki lek ajek rada bengi ya tambah saya penak ya. Tapi sinden penyanyi ini tambah saya kademen ya. Semoga kaya ngene lelakonku mbiyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggal gawe gelo ati sak lawase Rogo Bathara Putra. Bote mung pengen ketemu saja adoh tak parani ngapusi jelas mung nuruti karepe ati kondo sing prasetyo aja gawe galo ati aku ora bakal ndeli lek nyatu ora demen ki mbok ya wis ora usah kondo demen. Dadi aku ben ora aku jiwa. Pas niko kilaf kula Mas saestu. Wong wedok saiki gampang ngapusi kok ya. Iya toh? Heeh, oke lho cacane. Heeh, bacot apa ora iki diterusne apa ora? Diterusne apa ora iki Mas? Sesuk apa piye? Sesuk apa saiki? Heeh. Semoga lah. Kaya ngene